Iki dongane sakwise adzan. Nah, kitab. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammah wa salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadil wasilata wal fadilah wa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'asu maqaman mahmudan lilladzi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad ya arhamar rahimin. Ingkang jawane duh Allah pangerane niki pangundang kang sampurna adzan lan iqamah lan pangerane salat kang bakal dijumenengake. Mugi paring dhateng Kanjeng Nabi Muhammad ing wasilah kanugrahan kamulyan lan derajat kang luhur unjuk lan mugi dadosaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad kanthi ngasta makom kang pinuji ingkang sampun panjenengan janjikaken sayektosipun panjenengan menika boten nulayani janji. 12 welasipun dat kang paring welas.